no, lego wododo itu kan ngono nih kita juga harus seperti itu dakwah dakwah saja dodo yuk itu legowo legowo itu nanda no ikhlas no. nggak marah-marah dakwah seperti itu kita itu harus legowo ada perbedaan itu tapi tetap dakwah tetap jalan ya. ojo loro hati kan ngono mego apa gak mungkin kita gak beda gak mungkin pak gak mungkin kita gak beda itu gak mungkin yuk, tapi ojo nyala nyalan nuh beda ya mesti sing liane tetap salah leh. Wong de'ne yo nyalahno liyane padha wae kok kan ngono. Gak mungkin tidak, gak bisa tidak menyalahkan yang lain itu gak bisa. Mengko wis beda dari awal kan ngono. Gak iso le kok. Dikongkon ra nyalahno yo piye mesti salah le. Wong Imam Syafi'i jare qawli sawabun ya tamilul Imam Syafi'i ngono, Jek. Ucapan kuku utawa pendapatku benar tapi mengandung juga kesalahan biji juga salah kan ngono. Iku Imam Syafi'i. Wa qawlu ghairi Khata'un ya tamilu sawab, perkataan atau pendapate liyane aku ya. apa? Salah. Tapi yuk ana kemungkinan bener e, <tuk> kemungkinan bener e. kok piye Imam Syafi'e ngono. Quli sawabun ya tamilul khata'. Jarene Yo Iku kita iku legowo saja, berbeda itu tidak ada masalah sebenarnya. Berbeda terus menganggap iku salah itu tidak ada masalahnya. Jadi berbeda musuh gak oleh nganggap salah terus biar carane. Kayak iso tuh yuk, kayak iso tuh pak. kayak iso le. Ojo ojo rumong bener dewi. Oh liane anggap salah juga iso le. Wong Imam Syafi'i liane dianggap salah, salah tapi yo mungkin juga ono bener deh. Kan ngonoan? Yen jane kelompok sing salah sing sesat lah kan tetep ana bener yo. Ga mungkin salah mutlak total kan ndak juga kan. Kan ngono. Kan wis bener imang. wis kaya Imam Sawi lah bener. Pendapatku ku bener tapi yo ana kemungkinan salah. Pendapatmu iku salah tapi yo ana kemungkinan ben bener kan ngono. Gitu loh. Penak kan nek ngono. Damai kan. Mesio disalahno lah ya wis ngono. aku disalahno memaden darane sesat aku ra piye terserah to. Tapi nek ngusir ya aja yo mah aku diusirane. Ngomong ya carane. Asline nek gelem ngono aneh-aneh nuruti nafsu tok